Iya, Mas. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balese iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora mung pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya apa sisa tak VC wae ya Mas. Langsung di VC langsung tak bales, langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu itu bulan. Bulan, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput, Mas. Aja semaput toh. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki. Kapel ireng. Padahal tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok iki lho le kamera cerak banget iki lho. Kenapa? Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Wis jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir ini. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku ku iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Bagus sekali. Nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra C. Lek kuwi mau aku wis nganu Mas. Wis ora mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li.